Iki mau bapakku lagi sore iki mau telepon. Ya, Pak. Dari ini loro untu. Lah terus besok takon mangan suket. Wah, Pak sampai bapakmu gelem mangan suket wis genah le. Heeh. Gendeng bapakmu wis. Awakmu yo ngono sapi sebabnya apa kok ora loro untu? Sebab mangan suket. Tapi kan sapi ngileran, Pak, masih ora loro untu. Ya ora. Iya. Ora loro untu tapi bendino ngiler. Lah Sebabnya apa sapi kok ngileran? mangan suket. Ora. Lah sebabnya apa? Salah. Lah sebabnya? Sebabnya apa sapi kok ngileran? Sebab sapi ora iso ngidu. Kowe ngomongne sapi ya ora iso idu lho. Lah piye? Jajali sapi umpama iso ngidu malah cuk. Ora mungkin tes ora mungkin. Tapi sapi Berarti kowe pinter masalah sapi. pinter perhewanan aku pinter. Penggemukan sapi iso. Penggemukan sapi. Carane ngemukne sapi ki piye? Pakane sentrat, wenehi tetes tebu, wenehi pakan toko CV sumber pangan. Ora